Sora ing prajurit sora reng sok ginelar tinata baris wartanya kondang satuhu gagah sora digdaya sangkut bebela praja miwasang ratu tumbak pedang kang kinarya junjung raharjaning negeri soreng warga setuju Rantasing angkara murka ben diberi tengara budaling wadya sengkut kumrakut rantasing angkara murka ben diberi tengara budaling wadya sengkut kumrakut rantasing angkara dampyak
Siyoko Protam Tomo Soreng Wadya Ojo Siyoko Siyoko Soreng Wadya Tomo Unggul Soreng Wadya Yuda Siyoko Protam Tomo Soreng Wadya Brungkat Kimpo Siyoko Bebelora Harajane Soreng Wadya Projo Tomo Soreng Wadya Unggul Yuda Siyoko Protam Tomo Soreng Wadya Unggul Yuda Siyoko Protam Tomo Soreng Wadya Unggul Yuda Lumaksono Magito Gito Adyo
yo padha macul ngarep sawah dimene subur yo padha kumpul aja wega bareng tandur ning pekarangan Tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suket tak bubuti rapo ora lali homo kabeh mati tanah desa iki kabeh loh jinawi yo kanca amarsudi mugi Gusti berkahi yo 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 desane ayam tentrem patani mesam-mesem desane kemari pavor tani padha padha silemu-lemu sing duwe guyang-guyu pepeke padha ngendhog welah yo padha tiga yo padha macul ngarep sawah dimene subur yo padha kumpul aja wega bareng tandur ning pekarangan Tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suket tak bubuti rapo ora lali homo kabeh mati tanah desa iki kabeh loh jinawi yo kanca amarsudi mugi Gusti berkahi yo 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 wis waya esuk jagone kloro rame swarane padhe kamroyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parani manuk ing oceh ana wit-witan pating cemruwi jeneng atine katon asri donya saisine Wis Gus, wis Gus. Guyu lara tenan guyu.
Mike kualik. Mike kualik. Goblok. Wah, ramen. Mana suaranya? Keji! Luar biasa! Top. Apa? Omong-omong rasa ngeces. Selamat malam Keji, bagaimana kabarnya baik? Alhamdulillah. Ditonton Sehat wong semua. semene akeh. Wih, 800.000 ini mas. Weh? 800.000. Ini sekitar 250.000. Wah, akeh toh. Dipotong uang makan. Wis. Iki engko nek sing parkire tertib oleh door prize. Door prize kowe. Kayaknya iya ya. Iki rak dalam rangka ya ono tulisane. Cives. Yen Lek Cives. Iya. Keji. Pak MC tak takoni meneh. Jangan macam-macam kamu ya. Nanti aku kokop. Apanya yang dikokok? Damang. Acara apa iki, Om? Acara apa? Luar biasa. Masya Allah, acaranya bakar duit. Duitnya hamburger. Itu dosa. Luar Lebih baik biasa. kita bawa ke Bandungan aja. Buat apa? Servis spare part. Iya, dalam rangka Enggak yo. wes bereng loh. 17 Agustus memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Sepisan Nyanyi ngono. sih, nyanyi sih. Aku ra iso nyanyi. Tok 17 Agustus. Iki apa iki yo? Aku itu tidak bisa bahasa Jawa. Indonesia. Lagu apa? Lagu Ayo apa? Indonesia, kebangsaan. Tentang lagu kebangsaan. Mau panitia wis njaluk. Mas yang siji kan nembang ya. Aku nyanyi oke. nih. Cok marai cah nganu. Ya mau ya, apik-apik. Nganu, burung kakak tua ning tak basake Ya. Jawa. Oke, Burung. saksikanlah. Manuke kakang wis tuwa. Gemletak ning jendela. Iki ke tentang kebangsaan. Eh? Bukan orang jendela. Nang jendela cak bengi-bengi nggen Pak iki. Indonesia merdeka ke mergo burung. Iya Simbole we burung Garuda. Njajal nek wong Indonesia ora ndek burung. Orang merdeka. Iya bener. Iya bener Gus. Iki ngiras ngenteni. Anjing Adipati. Bener. Sing wong rada galak. Sing rada metakil. Wis. Ning wedi karo bojone. Kok sama takil iki piye? Wah, ngerti. Wes. Wis. Iya. Aku asline ki wani ya. Heeh. Aku wong nang ngarepe. Ngono. Aku Biasa. raumu. Ampuh ya ampuh aku. Biyen ke beguru nang kono aku. Heeh. Biyen ke wong Pirang tahun 18 tahun biyen ke gak gurung diangkat ke kota Tenggis. Oh alah. Terus Berarti ndak diangkat bareng. nyembah-nyembah karo aku. Wis. Bisane aku mulya ke Kepiye nyembah? tak ajari sing ngono. Wis. Saiki mulyane yo ijeh ora cetha. Karo Ora cetha. karo abdine cok sak gelem. Sadonge aja ngono ya, Gus ya padha-padha to. Ya padha-padha menungso dumeh Ah. duwe kekuasaan kok leri karo rakyate tidak bagus. Nah, Rasa aku gak curhat. Jadi kita harus ngopo ta? biasane to Gus, Heeh. nek cilik ning wakde dadi sukses ki biasane Oh, api tapi angkat yang wong cilik-cilik. gitu. beda karo bendaran iki orang ngilingi mbiyen gak susah. Mbiyen ke sepisan madang sepisan ora. Jenengan Kanjeng. Pripun Kanjeng? Menika kula jelaske. Baleni meneh. Jenengan niku Baleni meneh. nggih. Muni piye? Mun jenengan niku piyai gagah. Kekuatane luar biasa. Sing jarene 18 tahun beguru karo kowe sapa? Anak kula. Anakmu gek umur 14 tahun. Han sadèrènge lair pun tak guroni. Gus, Nggih, ora kena sing kaya ngono. mboten. Kowe nadyan kowe iki abdiku ning kowe ya tak kasih. Wah, nggih harus. Kowe njaluk apa-apa ya tak
Wenehi to. Wae kepiye. Wingenane ora sida to. Kowe njaluk apa? Tak kon golek kimcil ngono. Iki ki kudune sing mbok goleke adimu. Aku Sing rong duwe. aku iki mbah lanang mbah ora. Wis mono kawake karo cewek wedi. Mbok goleke nek menawa kene ana. Nggih, sinten sing ajeng ngersakake dolanan anak-anak niku. Saged damel until-until nek dalu. Gus, Nggih, iki acarane apa? anu. Nggih, memperingati hari ulang tahun kemerdekaan kali memperkenalkan desa Keji ngaten. Loh, desa kene iki wis terkenal lho, Gus. Kowe ora nyepelek. Mboten, aku niki terkenal dusun iki kula nggih pun tercemar. Nek desa kene terkenal. Terkenal. Nek kowe Tercemar. kok tercemar kowe limbah. Wis, Apa? ana widodari kok cilik. Loh, Lho, kuwi rambutnya biru. kok biru kayak iki tegese ya ngono kae teges Ngapa kesenian. ana arek pipis? Ringati. Lho wis karo bapak ibuke. Kae sadurunge ade mau tampil nang kene, adik-adik mau ya wis pentas nang kene. Membuktikan bahwa desa Keji adalah desa yang berbudaya. Bisa melestarikan budaya Indonesia dan khususnya Jawa Tengah. Tepuk tangan untuk desa Keji. Nek menawa diundang meneh nek. Aku njur promo. Nggih. Gus, Nggih. iki mergo isih mengko iso ana penampil-penampil liyane. Nggih. Iso ana saka Temanggung. Nggih, kali niki nggih. Semanten mawon kula masih ajeng berubah. Wah, Nggih. kowe malah dadi apa? Heh. Wong kene ora iso sing iso malih kaya aku. Senajan sekolahe dhuwur, wis ragumun dokter ana sekolahane, polisi ana sekolahane, tentara ana sekolahane. Iki Kowe dadi apa? Adipati. Aku Ora. wis ganti aku. luwih sangar. Jeng Sunan Kudus. Luwih sangar neh. Patih Rangga Mentaun. Sah. Lewat. Sureng Pati. Apa? Sureng Rono. Sureng Rangkut. Kowe ki njur dadi apa? Dados jaran Kanjeng. Sing jarane mburi ndelalae mboten kangkat. Terus dengan terpaksa saya menjadi boleh jaran. Parang riyen. Kok ngono wae lho umuk, guru ra iso, dokter ra iso. Ayo ora kene ora iso, parang kula tak berubah. Iya.
Lumantar kintaka neki bekti sun katur nyang dika ya Kang Mas Riya penangsang ing Jipang Panolan Praja Kang Prawira Digdaya dasar satriya pinunjul sinuyudan prakawula Sureng sajak nawala pangalembana saka Hadiwijaya nanging iki sena bajute mula padha rungokna surasaning nawala iki Sendika mung sedhithik cacatira Soreng warga setuju Bandorejo.